ngoten niku sakniki yo namung dadi napa? Cerita. Gadah presiden sing senengane mesem, sumeh jenenge Pak Harto. Niku yo sakniki mung dadi cerita. Sampai Pak Harto sakniki nggih sering nakokno kabar kula sampean. Neng truk-truk ngoten niku ditulisi, "Piye le kabarmu? Apik zamanku to?" ngoten. Pak Harto senengane nakokno kabar. Al-Qur'an Bapak Ibu sing gedene sakmono, nerangno salat sithik. Nerangno tentang poso sithik. Nerangno tentang haji sithik. Sing kathah nyeritakno napa? Nerangno napa? Cerita. Lah, ceritane kula jenengan iku aja sampe disetorno Allah, ora duwe cerita kejaba cerita sing apik. Allahumma kabeh wong terus Sayyidina Ali niki kula kutip saking kitab Nasaihul Ibad halaman 22. Katane Sayyidina Ali ngeten. Laula khamsu khisalin lakana nasu taula saron nasu kulluhum solihina. Sayyidina Ali dawuh ngeten. Umpama menungso iku gak duwe perkara 5 iki, mongko menungso iku kabeh dadi wong sing apik. Dadi sing nyebabno wong ora apik niku 5 perkara. Pinten 5 perkara? Sampean kok duwe 5 perkara iki kelakuane sampean mesti elek. Napa sing pertama sing nyebabno kelakuane wong elek? Awwaluha al-qanaah bil jahli. Nomor 1, wong kok sebab duwe kelakuan elek niku pertama dhek iku sebab dhek rido dadi wong bodho. Mboten purun ngaji. Ngaji nggo apa paling ya ora iso nglakoni. Kok ana wong muni ngoten niku berarti dhek ora pengin dadi wong apik. Dadi wong kok gelem ngaji niku asline wong pengin apik. Jenengan rawuh teng mriki sedaya, dek wau niate ngaji napa-napa? Ngaji nggih? Berarti jenengan sing rawuh teng mriki insyaallah pengin dadi wong apik. Allahumma amin. Soale ngeten Bapak Ibu, wong ngaji niku permasalahan kula jenengan pun diselesaikan Allah teng Al-Qur'an. Teng cerita hadise Kanjeng Nabi masalah wong niku pun diselesaikne. Jalane pripun ngaji? Ana tiyang Bu sowan dateng Kiai. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Pripun Mbak Yu? Lah nggih Pak Yai kula ngeten iki pripun? Urip kok mboten enten penake blas. Lah sing mbok rasakno apa Mbak Yu? Lah yo anak yo wani, bojo gak patek gemati, tangga senengane nyelatu. Ora trimo nyelatu, ning mburi yo dijengker, utang-utangane yo angel. Golek dhuwit yo tansaya susah, urip kok ruwete kaya ngene Pak Yai. Lah terus jenengan suwuk kula Pak Yai pripun ati kula saged ayem. Kali Pak Yai niki dikeki gula, apa dikeki banyu sak gelas ngeten niki. Pun jenengan nyuwun bunyai teng wingking, nyuwun apa Pak Yai iki ana banyu sak gelas, sampean golek uyah sak gegem. Uyah sak gegem damel napa Pak Yai? Ya dienggo nyuwuk sampean. Jere pengen ayem, uyah sak gegem dilebokno gelas. Diudek yo diudek. Terus ndang diombe. Gaber-gaber, Pak. Maksudnya napa to Pak Yai? Ujian uripmu iku asline uyah sak gegem. Uyah iku ujian urip. Akeh sak gegem berhubung ilmumu sak gelas, yo gaber-gaber. Kok ana wong susah iku nunjukno ilmune kurang. Lah terus pripun Pak Yai? Sok ayo melu aku karo bunyai. Teng pundi? Teng waduk. Neng waduk kono cara ngriki neng Kerawak. Ana sumberan sing gedhe. Lah mek apa Pak Yai wis to nurut nggawa uyah sak-sak. Uyah sak-sak disokke ning sumberan sing gedhe, banyune bening, diudek ra karo-karuan ndang diombe. Bareng diombe rasane priya yo seger. Lah kuwi yu ujian gedhe kaya apa? Najan jumlahe sak-sak tapi nek ilmune kathah kaya sumberan, rasane tetep seger. Masuk kiai ujian sing paling gedhe niku para nabi, para rasul ujian sing paling gedhe ulul azmi. Bar ulul azmi terus para rasul, terus para nabi, terus para aulia, terus para kiai sakuwi ujiane gedhe. Tapi nek menikmati urip ya penak, ya guyang-guyu ya biasa perkara ilmune kathah. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti kuncine nek pengin ayem syaratnya kudu napa? Ngaji. Nek pengin dadi wong apik syaratnya kudu ngaji. Sing nomor 2. Kena apa wong kok dadi wong elek? Wasyuku bil fadli.
Sing nomor loro wong sing nyebabno kelakuane elek niku sebab medhit kelawan peparinge Allah. Bapak Ibu, umpama wong ndang luman, iku wong iku apik. Sing nyebabno wong elek niku medhit. Teng mriki nggih enten tiyang medhit ngoten niku. Wonge saiki ya teko. Neng ndi wonge saiki ning ndi? Iya. Jajal sing rumangsa medhit maju setunggal nggih. Nggo contoh. Lah wong kok medhite ngoten. Nek tenggen kula medhit niku jenenge cetil, nek teng mriki jenenge napa? Medhit, mecikil. Mecikil kaya wong kulonan, ana cetil, ana mecikil, ana medhit. Nek wong garas ngidul kono nek ngarani gitoke kerong. Teng mriki nggih ngoten nggih. Sanggih. Bapak Ibu, keelekan apa wae iku dirasani hukume haram. Ana wong ra salat sampean rasane wong kok ra salat ngoten niku tasik haram. Tapi sebagian ulama enten ingkang berpendapat ana siji dosa sing mbok rasani sampean ora dosa. Dosa napa? Medhit. Kok ana wong medhit sampean rasani sampean ora dosa. Saking eleke kelakuane wong medhit. Bapak Ibu ngapunten, salah siji dosa sing angel diterima tobaté niku dosa medhit. Mulane riyen niku enten Bapak Ibu tiyang niku sakit 3 tahun. 3 tahun sakit piyambake nazar kalih Allah, ya Allah, nek taun kula niki waras, taun niki kula sakit kula waras, ya Allah, kula kepingin bangun masjid paling gede sak kecamatan. Berarti cara sak mangke antawise 4 miliar 5 miliar. Bareng nazar ngoten niku jebule ya ora waras. Nazar malih nek kula waras Gusti, kula ajeng nazar maringi anak yatim sedekah janda-janda tua fakir miskin 5 miliar. Mboten waras, Pak. Bareng wis nazare amukan gak waras-waras, nazar sing terakhir niki diamuk. Ya Allah, nek pancen kula niki jenengan paringi waras taun niki kula kepengin sedekah ning gone anake setan. Diamuk waras, Pak. Waras. Bareng waras piyambake bingung lah terus 5 miliar ki nek ku goleki anake setan ning ndi? Sowan tengene Pak Yai, Pak Yai. Kula sowan ngriki sepindah silaturahim ingkang nomor kalih kula niku bingung goleki setan anake setan Pak Yai. Lah opo Kak kok goleki anake setan? Sampeyan ape telasan perguruan to piye? Mboten Pak Yai, kula niku sakit Pak Yai 3 tahun nazar bangun masjid mboten waras, nazar ngekeki anak yatim mboten waras, bareng nazar ngekeki anake setan waras. Lah sakniki kula nek golek anake setan teng pundi? Terus Pak Yai, oh banyak Kak. Ayat-ayat sing nerangno tentang kelakuane setan. Nek ana wong kok kelakuane kaya setan, anggepen iku anake setan. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Wes Kak, pripun Pak Yai? Golek ana wong 3. Siji, golek ana preman sing tukang mabuk. Pokok goleki nek gelem kei 5 miliar gak apa-apa. Sing nomor 2 nek ora gelem golek pelacur. Gak ngerti pelacur. Upruk-upruk nggih. Sing nomor 3 golek ana wong medhit. Wes pokoke wong 3 ki kei anggepen iku anake setan. Nggih Pak Yai, berangkat takok-takok ning paringan kene gak ana to wong sing tukang mabuk. Oh ana Kak, ana ning pojokan desa kono. Bocahe ora patek gedhe tapi mabuke kuwate ra kaprah. Lengene ya ora patek gedhe tapi gambare kala jengking. Lah ya lengen ra patek gedhe kok gambare kala jengking. Rambute disemir abang, kupinge diceplek, celanane bedelan, wong jenenge tukang mabuk. Ngono kaose jek ditulisi panitia kiamat. Wis nuwakal tenan bocah iki wis. Wis golek ana, oh cocok, alhamdulillah aku wis roh wae. Diparani ning omahe, asalamualaikum wong sing nazar niki santri. Ya salam. Waalaikumsalam, enten apa Kak? Sampeyan sing jenenge iki Mas? Ya Kak ana apa? Ngene lho Kak, aku ki sepindah silaturahim nomor 2, aku nggawa mobil ki isine duit 5 miliar Kak. Iki tak kekno sampean. Terima Kak, yo terima. Jenenge preman. Lho, ijim dhisik. Aku nrimo duit 5 miliar, kok jangan-jangan kok aku mbok cekel polisi. Iki pencucian uang. Ora Kak, iki tenan, duitku dhewe ora pencucian uang. Lah ceritane piye? Kok sampean ngekek aku duit? Ngene lho Kak, aku iku 3 tahun loro Kak.
Nazar bangun masjid 5 miliar ora waras. Nazar ngekei anak yatim ora waras, bareng nazar ngekei anak setan waras. Lah bareng aku takok Pak Yai anak setan kuwi sapa? Lah terbule jere Pak Yai anak setan iki wong kaya sampean ngene iki, Kak. Piye nek muni dicengki wae, Pak? Aku mbok anggap anak setan. Gak doyan duitmu. Wong ngekei duit jebok anggap anak setan. Merek tak jotosi we koko belenceng Pak belayu. Oh ternyata seorang preman pun masih punya harga diri. Baru kae didongakno kiai didarani anak setan terus dhek gak mabuk maneh. Terus waduh sing nomor 1 wis ora gelem. Sing nomor 2 pelacur. Takok ning kene gak neng wong sing dodolan serabeh. Yo eneng ning kono eneng dudu kuwi maksude. Kuwi lho wong sing anu apa to Kak kok adol? Ya yuk pokoke ngono kuwi lho. Paham nggih maksudnya nggih? Wis pokoke pelacur lah. Ono Kak wonge ayu ning pojokan desa kono, ya wis ape apa wis aku ape rono. Lah sampean santri kok rono wis to menenge aku duwe gawe. Numpak mobil rono nggo duit 5 miliar. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Meneng ngopo Mas? Ya silaturahim Mbak, sing nomor 2 aku ki nggawa duit 5 miliar, tak kekno sampeyan Mbak. Purun Mbak sampeyan. Ya purun Mas, ayo to ning kamar dhisik tak kei. Ora aku ra pengin Mbak Yu, aku ra pengin tenan. Lho ra pengin kok pengin ngekeki ya ora ayo to ayo gak apa-apa. Moh jenenge santri Pak dipeksa. Lah kok sampean pengin ngekeki tak kei kok ora gelem. Ngene lho Mbak Yu aku ki duwe duit 5 miliar nganggur Mbak Yu tak kekno sampeyan. Moh wong sampean tak kei ora gelem aku ya moh. Eneng apa to Kak kok sampean pengin ngekeki duit aku 5 miliar. Ngene lho Mbak Yu aku iku lara 3 tahun. Nazar bangun masjid ora waras. Nazar ngekeki anak yatim ora waras, bareng nazar ngekeki anak setan waras. Lah kula tanglet Pak Yai terus anak setan, wong upruk kaya sampean ki ya anak setan. Langsung mlebu omah nggawa arit. Piye nek muni? Kodak belayu numpak mobil wong jek diarani anake setan, barokah didari anak setan Pak tobat. Berarti karek piro? Setunggal. Karek sinten? Wong medhit. Dadi wong medhit niku jajakane apik rada angel, Pak. Ning kene ning wong medhit, Kak. Oh, ana cithoke kerong era kaprah wong jenenge wong medhit iki sak desa terkenal nek wong iki paling medhit. Sapa? Wi, wonge kajine ping 7. Tapi mbek tangga kiwa tengen ra peduli. Ana anak yatim kleleran gak dirumat, ana wong ndang omahe ape ambruk ra dirumat, duwite mung dienggo umroh karo kaji ae. Neng ndi wonge kono ya wis, lha ape tak kei dhuwit. Rono nggawa dhuwit. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Jenengan sing asmane niki nggih Mas enten apa? Sepindah silaturahim Pak Kaji sing nomor kalih niki lho dhuwit kula 5 miliar kula paringi jenengan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sing ngekeki dhuwit mikir, lah kok gak takok nek apa dikeki. Pak Kaji, iya Kak. Jenengan mboten tanglet kenging napa kula paringi. Oh ya Allah, iya Mas, aku nek roh dhuwit iki lali kabeh Mas modele Mas. Eneng apa kok sampean ngekeki aku dhuwit ngeten lho Pak Kaji. Kula niku sakit 3 tahun Pak Kaji. Lah terus nazar bangun masjid mboten waras. Nazar ngekeki anak yatim mboten waras, bareng nazar ngekeki anak setan waras. Lah kula tanglet Pak Yai terus anak setan niku wong-wong sing medhit niku termasuk anak setan. Lah terus tiang-tiang wong kene sing paling medhit jenengan, berarti jenengan anake setan. Jere Pak Kaji, ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis to tek anake setan, tek bapake setan, tek mbane setan, buyute setan, ora apa-apa. Sing penting duwite gorene. Wis mbok darani apa-apa lah, gak apa-apa ngoten. Bapak Ibu ternyata wong medhit kuwi gak duwe harga diri. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong 5 terus Sayyidina Ali, sing wong 5 iki jak-jakane apik angel. Siji wong sing gak gelem golek ilmu. Nomor 2 wong sing medhit. Jak-jakane apik niku angel. Medhit niku bahasa Arabe wonten kalih Bapak Ibu. Sing nomor 1 al-bakhlu niku medhit. Al-bakhlu niki mboten patek nemen. Sebabe napa? Al-bakhlu niki dheke moh kelangan kanggo wong liya.
Dadi bandane dhek kudu kanggo manfaate awake. Contoh wayah mangan bakso karo koncone papat, dhek mangan bakso, regane 10.000. Ya ngetokno 10.000 tok ki. Batur-bature gak dibayari. Niku jenenge wong medhit, al-bakhlu. Lah eneng bahasa Arab sing medhit luwih parah jenenge asyuhu, sing teng mriki niki asyuh. Asyuh niki dhek moh bandani wong liya, bandane dhek ya moh kanggo bandani awake dhewe. Misale wayah mangan bakso, wong papat, ngoten niku wayah ape mbayar, aduh wetengku loro, ning jeding supaya dhek metu wis dibayari bature. Wong medhit iku Pak umpama taek iso metu kena dipangan neh wong medhit iku. Contoh kok ana wong metu-metu nggawa rokok sitok, ndil nggawa rokok sitok. Balbul bar bature rauman, balbul rokok sitok tok. Lah kuwi jenenge al-bakhlu, medhit kanggo awake dhewe. Medhit sing parah jenenge asyuhu, metu gak nggawa rokok, nek rokoke bature ditokno dhek ngetil, ya ngempak mulih nggawa sitok, Pak. Kuwi jenenge asyuhu. Teng mriki ya ana wong medhit model ngoten niku. Masyaallah. Wangel jajakane apik wong ngono kuwi. Niku riyen niku enten cerita wong medhit, Pak. Cah nom-noman mertikel nyambut gawe. Duwite kathah, omahe megah. Tapi sak kampung terkenal cah nom cetil medhit. Ya ora tau nukokno apa-apa bature, ya rokok senengane njaluk bature padahal bandane kathah. Sehingga cah wedok-wedok dirabi ya wegah sugih nggo apa wong medhit. Akhirnya ana siji wong wedok sing salehah, tak rabi aku muga-muga sok ben medhite mari. Bareng dinikah bapak ternyata parah, medhite tambah nemen. Ape jangan asem duwe angel-angel golek mbok tukokno terong. Kuwi kok ora gak iso cementel, ape tuku iwak tambah nemen tak. Akhirnya dilalah kersane Gusti Allah, bojone sing disenengi niki meteng. Lah wong meteng niku rak nyidam. Rong wena-wena jalukane. Ana sing petuk sing lanang mutah-mutah ya eneng. Sing lanang mlebu kamar metu kono, ambumu ki lho mutah-mutah. Eneng sing model ngoten niku. Ane sing njaluk asem ning kuburan jam 12 bareng ya eneng. Alasane nyidam wong wedok ki mbah piye? Roh ngene mutah, roh ngono mutah alasane nyidam. Tapi aku urung tau krungu wong wedok nyidam roh dhuwit mutah gak krungu aku. Bu jenengan nate meteng roh dhuwit 100.000 mutah-mutah. Wah. Lah iki nyidam. Wong bojo kula niku meteng sing nomor 2 niku jalukane ya aneh. Zaman meteng sing pertama mboten aneh-aneh menawa ra patek duwe duit. Sing nomor kalih niku aneh-aneh, Pak. Njaluk pecel niku mboten pecel sing pertama, njaluk soto niku soto Ponorogo, Pak. Soale bojo kula niku Ponorogo teng Sumarata niku enten soto enak. Lah ngoten niku awan-awan jam 2 bi aku tukokno soto Sumarata. Lah ya wong kene Ponorogo 4 jam, engko bali neh 4 jam 8 jam, Pak. Kak tak bodoni terusan aku nelpon koncoku. Nganggur, Kak. Nggih, Ustaz. Ayo nyangkruk ning anu kota. Metu pokoke koko kira-kira jam 09.00 bengi teko omah. Tak tukokno soto Bojonegoro. Bareng dipangan mutah-mutah dudu iki sotone ngono, Pak. Ya kok roh aku. Budal isuk teng Ponorogo, tumbas soto Sumarata mantuk mambu ya wis ra mutah-mutah, Pak. Tak tukokno pecel bering jam 2 bengi ya tau. Jam 2 bengi ndang njaluk pecel. Anak kula sing nomor 2 metenge. Lah niki wong medhit niki bojone meteng nyidam ndas wedhus, Pak. Pokoke aku tukokno gule ndas wedhus, Mas. Pokoke iki ngono anakmu saiki nyidam, iki dudu karepku. Jenenge wong medhit, Pak. Nggawa dhuwit rada akeh tapi iki kok kalong pira ya dhuwitku. Neng pasar terkenal. Si pelit masuk pasar, do takoke, Pak Pelit, kowe ape tuku apa? Aku pengin tuku ndas wedhus. Oh ning kono pojokan. Ndas wedhus ngene iki regane pira? Walah ning kene iki anu Pak Pelit iki ngono larang. Paling murah ning kene 50.000. Sampai ning pasar sebelah kono regane ora 50 lah pira 30.000. Wong medhit di kandangane celing walah bathi 20.000 iki. Ya wis tak rono. Bareng rono ning kene 30.000 Pak Pelit, sampean gelem pindah ning pasar kono murah karek 20.000.
Ciri ngene, lu wong duit 5.000, bu tambah-tambah cementel. Bareng melaku bapak ibu udan deres. Ngiyup neng ngone wong sugih omahe tingkat 3. Ngiyup jedindil teng ngriku dinceng karo sing duwe omah, terus nyeluk pembantune. Mbak, nggih Pak. Eneng wong ngiyup ning jaba kuwi lho kongkon mlebu pisan kok kudanan ngesakne. Nggih. Mas, nggih Mbak Yu. Sampeyan kengen mlebet kalih juragan mlebu. Wah, omahe apik kalah ya aku. Bareng lenggah teng ngriku ditangkleti karo sing duwe griya. Jenengan daleme sing pundi? Sing nika ngerti niki sing duwe omah. Iki sing terkenal medhit kae. Sampeyan kok ketoke klambimu kok rusak kabeh Kak, kok kudanan. Lah pripun? Tak ijoli anyar ya, ganti ning kamar, ganti ning kamar. Wah, seneng alhamdulillah. Gak sah tuku klambi anyar wis oleh klambi anyar wong jenenge wong medhit. Wis karo ngenteni udan terang Kak. Pripun Mas? Ayo mangan dhisik. Disuguhi, ternyata suguhane iku ndas wedhus. Walah iki cara digawa muloh rak luwung iki. Pak, ya Mas. Ngene iki ndas wedhus ki umpama kula beto mantuk angsal. Kula mboten sadar teng mriki, kula beto mantuk mawon luwung J, dhuwit 50.000 J. Tambah-tambahan rejeki. Jere sing duwe omah Mas. Aku ki masak ndas wedhus 5 Mas. Wes to iki ndang dipangan dhisik, kok pengin mulai gawa loro ra apa-apa. Alhamdulillah oleh rezeki neh, dhuwit ra sida ilang, kok mulai jek nggawa ndas wedhus. Pawareng dibungkusno dhek angen-angen. Wong iki penggaweane apa ya kok omahe 3, uripe penak-penakan karo wong kok lumane ra kaprah, ki penggaweane apa? Akhirnya tangklet, masak derenge kula mantuk, kula angsal tangklet. Yo Kak, sampean takok apa? Sampean penggaweane terae apa Kak? Kok luman men kaya ngene, sampean kok sugih? Penggaweanku iku ndata wong sing medhit sak kecamatan, Ndak. Dayet dhek. Lah sampean data ono apa? Ngene lho Kak. Wong medhit iku pinter nglumpukno dhuwit. Biasane wong medhit kuwi ra mati tuwek, perkara kenek loro-loronen pikirane banter. Pingin apa-apa ra keturutan perkara ngoyo, akhire ijek mati nom duwite akeh diwaris sing wedok. Lah penggaweanku ndata kuwi nek eneng sing mati tak rabi aku. Wah, iki dibodoni. Wah. Mikir bar iki ra aku kecathet. Ki kok aku timbang medhit kaya ngene, aku mati bojoku dirabi wong iki. Mulai, ki Bu, ndas wedhuse. Lah kok akeh men loro, ya wis to dadi pangan. Kelumpukno beras 30 ton, dumno wong sak kampung. Wis dhuwit didum-dumno kono. Pak, sampean kok luman meneh ning ngopo, Pak? Wis to. Ki timbang aku nglumpukno ora tak kekno wong ki kok aku mati ya, Bu, tinggal rabi karo wong nek. Wong medhit iki modele ngoten niku, Bapak Ibu. Pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong 5 terus Sayyidina Ali, sing wong 5 ki ra iso nglakoni apik, ra kenek dijak apik. Sapa kuwi? 1, wong sing ora gelem sinau ngaji. Nomor 2, wong sing duwe kelakuan medhit. Mulane karo Gusti Allah didhawuhna teng Al-Qur'an sampean ayate apal kabeh. Wailul likulli humazatil lumazah. Celaka bagi orang-orang yang humazatil lumazah. Sapa humazatil lumazah kuwi? Alladzi jama'a malan wa 'addada, yaitu orang-orang yang mengumpulkan hartanya dan mereka menyangka bahwa hartanya itu akan abadi. Yahsabuna anna malahu akhlada. Kala tidak seperti itu. La yumbadanna fil hutamah. Mereka akan dicampakkan ke dalam neraka hutamah. Jadi ngapunten, nek wong dilebokno neraka ketoke kok sopan tenan. Nek wong medhit ora dilebokno, tapi layum badanna dicampakkan. Gampangane ngono, dilebokno tapi ora direken, dicampakkan. Layum badanna fil hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Hutamah itu apa? Neraka untuk orang-orang yang pelit. Wa ma adraka mal hutamah. Neraka narullahil muqadah, yaitu nerakanya Allah yang dinyalakan
allati tattaliu 'alal afidah. Yang neraka itu, api itu menyala dari bawah sampai ke ujung jantung. Mulane Bapak Ibu jenengan kok duwe penyakit jeduk-jeduk, dodo sumpek, atos, hati-hati. Biasane kuwi penyakite wong medhit. Dadane sumbek, rasane panas. Kuwi penyakite wong medhit. Wis gak bondel ya wis. Iya. Kuwi ning alam donya lho wis dikai layung badan nafil khusuk meneng neraka tambah dipanggang mulai ngisor sampai dodo. Layum badan nafil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah allati tattaliu 'alal afidah innaha 'alaihim muqsadah. Nek ngisor dinyalakan iku jek ning hawa kon dhuwur. Tapi layum badan wa ma adraka narullahil muqaddatul lati tattaliu 'alal afidah innaha 'alaihim muqsadah. Api itu kepada mereka ditumpekkan, dadi ngisor dipanggang, dhuwur ditutup ngene Bu. Kuwi kanggo sapa? Kanggo wong sing medhit. Tulung teng mriki menawi tasih enten tiyang ingkang medhit, tulung didata. Kok rondo-rondone rabi sampean. Aja sampai dadi wong medhit. Sing nomor 3. Nomor 1, wong sing ora kena dijak nglakoni apik nggih punika tiyang ingkang boten purun belajar. Sing nomor 2, wong sing medhit. Nomor 3, wal hirsu 'alad dunya. Sing nomor 3, rakus terhadap dunia. Dunia niku satu bahasa yang artinya banyak Bapak Ibu. Siji, kula jenengan sakniki-niki manggon teng pundi? Teng alam dunya. Dunia berarti waktu sebelum kematian. Iku diarani dunia. Tapi terus Kanjeng Nabi hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia itu puncak dari segala keburukan. Oh, berarti dunia itu segala sesuatu yang memutuskan dari Allah. Ini jenenge dunia. Jabatan, kekayaan, harta benda, anak, sak piturute sing nyebabno kula jenengan lali Allah niku jenenge napa? Dunia. Lah, wong kok rakus ning gone dunya, kuwi gak kena dijak apik. Bapak Ibu ngapunten. Riyen niku enten cerita. Cerita napa? Ana wali niku nyipi. Dalam mimpinya itu seakan-akan ada di dalam mahsyar, dikelompokno wong akeh. Lah, wali niki nyingali ana wong, Pak. Nggodak kidang. Wonge ora ngerti nek gurine iku ana macan. Kidang digoda, kidange urung kenek, wonge wis dipangan macan. Sing nomor 2 nggoda kidangne, kidang dipangan, kidang lagi entuk, wonge wis dipangan macan. Ngono terus. Akhirnya gilirane wali niki. Sampeyan ndang nggoda kidang, mboten purun wali niki. Dhek ngwasi macan terus. Terus ditangkleti, "He macan, kowe iku sapa?" Ana malakul maut. Aku adalah malaikat yang mencabut nyawa. Lah terus kidang iku sapa? Kidang iku ngono donya. Lah iku gambaran apa kok akeh wong godhaki kidang? Lah ya akeh wong godhak donya, donya urung kenek, wonge wis dipangan macan. Ana sing wong lagi sugih, omah dibangun mengkreng, lagi tuku mobil, bar tuku mobil dadak wis dipangan macan. Bu, mangke nek bojone ajeng nyambut damel, tulung dilingno Pak, hati-hati ana apa ngurimu lho ana macan. Wong ndang iling gurine ana macan, ora gelem maksiat, ora gelem nglakoni elek, sing dilakoni apik terus. Kok ana wong nglakoni elek karena dia lupa bahwa dia di belakangnya itu ada malakul maut yang siap menerkam. Allahumma sholli ala Muhammad. Rakus terhadap dunia. Teng mriki nggih ngoten nggih, dulur karo dulur ngoten niku mboten rukun sebabe napa? Dunya. Tangga karo tangga ngoten niku mboten rukun sebabe napa? Kedisiken. Kalah dhisik nek tuku apa-apa. Kene omahe urung dipandasi kuno wis dipandasi dhuwur, akhire atine mengkap-mengkap. Kene pingin tuku kulkas ngempet, dadak wonge wis tuku loro. Akhirnya kena mengi.
Kene pengen tuku mobil ngempet, dadak kono tuku mobil dhisik, akhirnya semaput. Bapak Ibu ngapunten, Gusti Allah nggawe putaran dunia niki dengan segala kesempurnaannya dan keseimbangannya. Ana wong karo Gusti Allah digawe melarat, ana wong digawe Allah sugih. Cara jenengan ditakdir Allah Bapak Ibu, jenengan pengin dadi wong melarat atau pengin dadi wong sugih? Pengin melarat apa sugih? Kena apa nek pengin sugih? Wong sugih iku sok ben mlebu swargane kaceke 500 tahun dhisik wong melarat. Penak ndi sugih karo melarat? Cek gak ngandel neh. Bapak Ibu ngapunten, wong melarat niku hisape sithik. Soale wong melarat ning alam donya wi padha karo wong ra duwe dhuwit mlebu Indomaret. Klengak-klengok terus metu ngono wae. Dilu wong melarat sok men didangu karo ning hisab kono, didangu wayah ning hisab. Jenenge wong melarat ditakoki penggaweane bojomu pira sedina, 50.000 malaikat. Mbok gawe apa? Blonjo dahar, sisane telas kok. Swarga wis. Sing sugih suwi. RT barang iku suwi mlebune swarga iki. Soale napa duwe jabatan. Duwe jabatan iku suwi. Lah sok ben ditakoki jabatane karo paedonane tangga akeh ndi? Lah nek akeh paedonane ya cepet, Pak. Sing suwi ya Balai Kami Tuwa Jagabaya wi suwi, Pak. Carik mudin iku suwi. Soale bengkoke jelas, penggaweane rapate jelas, Pak. Niku suwi. Hisape pitakonane akeh tenan. Apa neh lurah ndang 2 periode, 3 periode, walah, Pak. Suwi. Lah, makane ngapunten. Gusti Allah ngistimewakno wong melarat, Gusti Allah ya ngistimewakno wong sugih. Keistimewaane wong melarat napa? Mlebu swargane iku cepet. Soale napa ning alam donya wis ngempet pengin cepet ra tau iso. Jenengan tingali wong sugih-sugih ngoten niku, pengin apa-apa ora cepet. Tuku mobil ya cepet, wong melarat ngempet. Wong sugih pengin tuku HP cepet, wong melarat ya ngempet. Pengen tuku motor, wong sugih ya cepet kok dealer ya iso, wong melarat ya ngempet second kok. Ya pengen tuku sekupi ngono ki ya pengen, tapi ngenteni second regane dadi murah. Mulane diwalek karo Gusti Allah sampe ning akhirat wong melarat dicepetno. Wis tak baleni penak melarat atau penak sugih? Mbah wong kene angel jajakane ngaji ya. Wong diulang fadilah melarat cek milih sugih ae. Bapak Ibu ngapunten, sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Sing didhawuhna Kanjeng Nabi niku doaul fuqara wal masakin. Sing menjaga keseimbangan alam niki termasuk sing duwe donga mandi niku dongane wong melarat, Pak. Mulane jenengan tingali anake wong melarat niku gampang dadi wong apik. Sebab duwe donga sing mustajab. Lah nek ngono ora gelem ndongakno awake dhewe wae. Bapak Ibu wong melarat iku dongane mustajab, iku nek pendak ndongakno wong liya, nek ndongakno awake dhewe ya biasa. Lah kena apa kok anake wong sugih iku kok dadi wong apik? Ana wong sugih anake dadi wong apik iku sebab kecipratan dongane wong melarat, sebab dhek ahli sedekah. Lah wong hal khirsu ala dunya melawan itu semua, rakus terhadap dunia melawan itu semua. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, az-zuhdu fid dunya ruhih apa yurihul qalba wal badana. Wong kok zuhud ora seneng dunya, iku atine kepenak, awake kepenak. Tapi warubatu fiha tud'ibul qalba wal badana. Terus Kanjeng Nabi wong seneng donya iku ngengel-ngengelno ati, yo ngengel-ngengelno awak, pikirane kemrungsung, badane diporsir, akhirnya ora patek ngrasakno ayem. Perkara napa? Rakus terhadap dunia. Berarti nek ngono wong Islam gak oleh sugih, oleh. Kita boleh kaya, kita boleh punya uang banyak, tapi tulung Bapak Ibu nek duwe-duwe akeh simpen neng rekening. Aja disimpen neng ati. Sing nyebabno elek niku perkara napa? Iling terus neng ati.
Dadi urung karuan wong sing duwite akeh wi hubud dunya, wong sing ora duwe duit ora hubud dunya ora. Kita boleh genggam dunia di tangan, tapi jangan sampai ditaruh di hati. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Isa niku riyen gadah murid, Bapak Ibu. Gadah murid sing nderekno teng pundi-pundi niku lare kalih. Teng pundi-pundi niku lare kalih nderekne Nabi Isa. Bareng suatu saat Nabi Isa niku duwe roti kabeh papat, isuk-isuk sarapan. Sarapan dahar. Lah ya wong roti papat didahar tiang 3, berarti tasik pinten? Setunggal. Bareng jek siji Nabi Isa takok, dadak rotine iki kok entek kabeh. Lah sing siji sing mangan sapa? Santriku. Nggih, Nabi Allah. Rotiku rak papat to? Nggih. Aku siji sampean loro. Nggih. Lah sing siji sapa? Mboten, kula mboten Nabi Isa, mboten. Lah sapa? Nggih duka, bodoni niki santrine. Akhirnya Nabi Isa melakukan perjalanan nyabrang segara, nyabrang lautan, nyabrang kali gawan cara ngriki. Nyabrang gawan niki santrine dicekel tangane loro karo, ayo ngetutno aku. Mlaku ning dhuwure kali. Ning tengah-tengah kali ditakoki, "Kamu tahu ini apa?" "Mukjizat ya Nabi Allah, ini adalah mukjizat." Ya wis, sampai teko pinggir. Kowe percaya nek aku nabi? Percaya. Kowe percaya nek aku rasul? Percaya ya Nabi Allah. Tulung jawab sing jujur. Nggih. Sing mangan rotiku sapa? Mboten kula niku, mboten kula. Akhire melampah malih ana kidang sing cilik ngak-ngek mbokane mati, diteblek kalau Nabi Isa, "Kum bi idznillah." Bangunlah karena izinnya Allah, langsung urip. Kak, sampai niki ngerti apa? Ono kewan mati terus urip. Mukjizat ya Nabi Allah, mukjizat. Kowe percaya nek aku nabi? Percaya. Kowe percaya nek aku rasul? Percaya. Sing nyolong rotiku sapa? Mboten kula. Wah, akhirnya mlaku teng gisikan ning pinggir segara, Nabi Isa niku menui wedi didadekno papat. Nabi Isa ndonga, "Ya Allah, dengan izinmu, dengan kuasamu ya Allah, jadikan butiran-butiran pasir ini menjadi emas." Dadi emas sak glundung kabeh papat. Murite seweneng roh emas. Niki kanggem sinten ya Nabi Allah? Oh, iki sing siji kanggo aku. Sing siji kanggo sampeyan. Sing siji kanggo sampeyan. Lah tasih setunggal niki kangge sinten? Wah, karek siji iki kanggo sing nyolong rotiku. Jere murite, "Lah niku kula." Lah wong kok senengane donya. Lah niku kula. Jere Nabi Allah Isa, "Ya wis nek ngono, roti patang glundung ki dumen wong loro, tapi aja ngetutno aku maneh. Wong kok seneng donya ning atine, gelem bodoni, iku ora ngarah iso manjing ati lan hidayahe. Wis aja ngetutno aku malih." Nabi Isa melajeng. Sing wong loro ki rundingan. Ya ora dadi murite ya ora apa-apa, sing penting wis sugih duwe emas. Bareng wis loro edangan ya, iya bareng mlaku-mlaku wong loro nggawa emas, Pak. Dadak dicegat wong loro nggawa arit, Pak. Wis kowe milih nyawa 6 apa emasmu? Ngene. Waduh, piye iki? Kak, ayo rundingan sing apik, Kak. Rundingan sing apik piye? Emas ngono patang glundung, Kak. Aja pateni, ayo sitok-sitokan edang wis, ora usah gelut, ora usah paten pinaten. Ya wis gak apa-apa, rukun. Ijolan siji dindum rata wong papat. Dalam perjalanan 4 orang ini hujan deras. Akhirnya wong papat ki melebu guwa sampai sehari semalam belum makan karena hujan deras. Piye kok tambah lesu iki? Wis ngene ae ana sing nekat metu ya. Metu golek apa? Golek mangan. Iki wis keleson awake. Lah terus duwite sapa sing dienggo mangan? Ya emas iki dikuwili cilik-cilik. Salah sijine kudu cilik. Ya wis aku wae jere murid Nabi Isa sing siji. Aku tak tuku sarapan, jere rampoke kuwi kok metu kabur. Wis ditutno siji karo sijine. Dadi sing tuku sarapan iku murid Nabi Isa karo rampok, sing ning guwa ya murid Nabi Isa karo rampok. Melakukan perjalanan. Ning perjalanan wayah teko pasar wong loro rundingan ngene. Emas iki asline papat to, Kak. Cara dindum wong papat ya asline keseitiken. Lah terus piye? Cara dindum wong loro ngono rak ya uman akeh. Lah ya awake mumpung tuku sarapan,
ayo sarapan dhisik. Lah terus sarapan sing loro ki ayo dikei racun. Supaya koko sing ning kono sarapan mati, nek wis mati koko emase ayo dindumong loro. Jiri rampoke cocok, yo ndang wis rapopo, aku bolonan sampeane rapopo. Akhire segane dikei napa? Racun. Sing ning jero gua yo rundingan ngono. Lah yo patang glundung ki asline ki nek dindumong loro yo akeh Kak, tapi nek dindumong papat yo karek sak glundungan kurang akeh terae. Lah terus piye? Lih ngarepe gua ki ayo dikei watu. Koko nek wong loro ki mlebu dibleki watu ben mati, dadi emase koko kena awake. Oh ya ngono Kak ya. Iya dikei watu Bapak Ibu. Wong loro nggawa sego isine racun, bareng teko ngarepe gua dibleki watu sing loro mati. Akhire sing loro ki sarapannya kok bareng bar sarapan dadak mati. Nabi Isa lewat glindang ciri Nabi Allah Isa. Iki ngono gawe pelajaran wong sing seneng hubbud dunya, wong sing al-hirsu ala dunya. Wong sing senengane rakus ning ngene donya ya ngene iki. Bakalane apa? Dheke urung karuan oleh donya tapi uripe sengsara. Ibu ayo zuhud, ayo qanaah. Pak, ngeten Pak. Jenengan nek ditegir karo Gusti Allah, kok dikei sego sak piring, lawuh sambel korek, tempe purno. Tempe purno tempe apa? Tempe udo lho, tempe udo kok. Tempe purno tempe apa? Iya, sambel korek, tempe purno, sampean nikmati, kok ora enak. Nek sampeyan kuwate sarapan lawuh sambel korek tempe purno, aja pingin iwak wedhus, aja pingin iwak sapi, aja pingin iwak pitik, kok ora enak mangan iki. Lah nek sampean wayah dijatah karo Gusti Allah isitit sambel korek tempe purno dadak iling rena-rena, sing kene urung krasa enak, ora krasa enak, sing kono urung karuan ketuku. Bahasa ngeten iki saged dipahami nggih? Pak jenengan bojone kok kurang kuning, kurang ayu, ya wis kuwi dinikmati sawangan kuwi. Kok ora krasa enak timbang pingin sing kuning tapi ora kenek mbok nikmati. Lah nek pingin modal sithik ya glowing. Tapi biasane wong wedok kok glowing kuwi sing lanang gulung komeng. Masyaallah, masyaallah. Aku ndelok wong lanang saiki kok tambah lara uripe. Sing lanang ngedus gak karo-karuan glingseng dan sing wedok senam glowing ra karo-karuan. Ya Allah, ya Allah. Ngono ki jenenge mama modis papan jemburis gitu. Ya Allah. Sing lanang ya Allah, aku nyawang. Roh sing lanang kudu mbrabak, Pak. Sing wedok ngelegingan, insyaallah. Terus kaose merapet terus sepatonan. Joget-joget ning tengah lapangan. Alasane ben gak kena asam urat. Aku ya ora menging wong senam kuwi ora menging wong kanggo kesehatan, tapi tulung duwe tata krama sing apik, aja ning tempat terbuka lah. Ning tempat tertutup dikei slambu-slambu apa, dadi cah nom-nom ki gak riwari ngono lho. Kok guyu tau ya sampean? Iki lho, tau guyu. Apa ning ndi Kak? Kelo nilai macan Sunda, wong gak ngerti macan Sunda wi kodene cah nom-nom saiki. Apa Kak macan Sunda? Wi lho, mama-mama cantik sungguh menggoda. Wah. Ya Allah, ya Allah. Ayo dinikmati urip. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong 5 terus Sayyidina Ali, wong sing 5 iki ra kenek dijak apik. Siji, wong sing ora gelem sinau ngaji. Nomor 2, wong sing medhit. Nomor 3, wong sing seneng donya. Hubbud dunya wi angel jajakane apik, rakus terhadap dunia. Sampeyan yang duwe dulur senengane donya, ya Allah kon rukun angel. Wis dikei sawah 3 kedok, guritan jek diiprek-iprek. Mbok wi gak benak aku to mbok guritane mbok ngono. Pun kula lajengaken. Sing nomor pinten berarti? Nomor 4, wariya'u fil amal. Sing nomor 4, pamer ing dalem nglakoni kaapian. Zaman sakmangke Bapak Ibu ora riyak niku angel. Saiki ngaji ngeten iki wis disuting cekrek, upload. Alhamdulillah bro, ngaji. Wis, mbah pamer, mbah syiar, bedane tipis. Hanya sehelai rambut bedane.
Ana cah wedok lagi ning masjid salat taraweh rukuan cekrek upload TikTok. Sehelai rambut bedanya antara syiar dengan riya. Tapi maksudnya ngeten, wong sing pencitraan utawa riya niku jajakane apik angel, kon nglakoni apik angel. Keranten napa tujuane mboten ikhlas krana Gusti? Ngeten logikane riya niku. Logikane ikhlas ngeten. Dadi riya niku lawan saka ikhlas. Bu, sampai nek nglakoni amal krana menungso, pengin dilem wong, pengin diunggul-unggulno wong. Sampai nglakoni apik ning gone wong ping 1000, terus sampai nglakoni elek pisan ning gone wong, kira-kira sing diling-iling apike apa eleke? Eleke 1000 keapian ilang kalah karo siji keelekan sing diiling-iling. Pak, umpama Pak sampean nikah 20 tahun, Pak. 20 tahun nikah yo gemati karo bojo, yo gemati karo anak, duit yo mbok kekno terus, apa-apa yo mbok sugihno terus, mbok kekno terus. Dadak suatu saat wong lanang kecantol karo warung kopi. Maksude weanan karo sing bakul warung kopi. Dadak konangan bojomu. Pak bangeten wis duwe anak loro, lah kok dheweanan karo sing bakul warung kopi. Ngoten niku Pak, kaapikane sampean 20 tahun karo weanan pisan karo warung kopi, sing diling-iling bojomu sing ndi? Kowe roh bojoku, penggaweane iki lho beda warung kopi. Ngono terus, Pak. Sing 20 tahun kaapiane ilang. Kuwi nek kula jenengan nglakoni amal krana menungso. Tapi nek jenengan ikhlas karena Allah, Bapak Ibu ngapunten, sampai nglakoni elek ping 100, sampai nglakoni elek ping 1000, nglakoni elek ping 100.000, tapi jenengan tobat. Nglakoni apik ping pisan sing diarani tobat, terus zikir ning Allah, tobat. Kira-kira karo Gusti Allah sing diling-ling eleke apa apike? Apike. Mulane kecewa kula jenengan nek ngamal krana menungso kecewa. Mulane wa id qala Luqmanu li badihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Termasuk bagian pituture Luqman Hakim tenggene putrane, siji kowe aja musyrik ning gone pangeran. Terus kathah pituture Luqman Hakim, di antarane pituture Luqman Hakim inggih punika, cung, kowe nek nglakoni apik kudu ikhlas krana Allah, aja wedi dipaidu wong, perkara wong iku senengane maidu. Kowe nglakoni elek ya dipaidu, nglakoni apik ya dipaidu. Mulane padha-padha dipaidu, nglakonono apik aja wedi dipaidu wong. Dicontohno karo Luqman Al-Hakim. Ayo cung kowe nek gak percaya, ayo nggawa khimar. Luqman Al-Hakim nggawa khimar setunggal, anake dijak. Menurut kowe cung, pripun Bapak? Khimar siji iki sing numpaki aku apa sampean? Nek jere anake, lah nek kula tasik nem Bapak jenengan pun serade sepuh, nggih sing paling pantes niku sing numpaki jenengan. Kula sing nuntun ya wis bener pendapatmu, dituntun karo anake. Ana wong jagongan dilewati, lah ya wong tuwek ra ngesakno anak. Penak-penakan ning dhuwur khimar, anake dikongkon nuntun lho cung, dipaidu wong cung kliru. Mudhun cung gentenan kowe sing munggah. Akhirnya anak Luqman Al-Hakim niki munggah, Luqman Al-Hakim niki nuntun khimare, eneng wong jagongane, anak kurang ajar. Ora kurang ajar piye wong tuwek dikongkon nuntun, ya wis cung mudhun kliru neh cung. Lah piye Bapak, ayo ditumpaki wong loro. Khimar siji ditumpaki wong loro. Ana wong jagongan liwat ya dipaidu, lah ya wong ra ngesakno kewane. Wong khimar cilik kok ditumpaki wong loro, lah ya kliru neh cung, wis mudhun loro karo. Wong loro nuntun khimar sitok, ngliwati wong tambah, wong ora memanfaatkan, ana khimar nganggur dienggo apa kuwi? Ya iya timben nganggur ya kliru. Wis cung, nek ngono khimare ayo digendong wae. Khimare ya bingung aku kok digendong jere wong-wong, wong loro tambah nemen. Bapak Ibu, ketika kula jenengan nglakoni kaapian, ngenteni pujiane wong ora ngarah iso. Saapi-apike sampean mesti diiling-iling elek. Umpama warga Sukorejo ki tak dumi kertas putih siji kabeh karo polpen.
Dhuwur dhewe tak tulisi bulurah. Tak kongkon nulis apike siji sampai sak karepmu, eleke siji sak karepmu, kira-kira akeh eleke tapi ning pikirane sampean. Wiling nek elek niku wiling, nek apik rapate iling. Mulane wong riya pamer niku angel jajakane apik. Jam pinten niki? Ngapunten, pun jam 10:30. Luweh 6 menit. Niki tasik setunggal, pun sak jam langkung niki diterusne napa mboten niki? Terus nggih tasik setunggal malih. Ana wong 5 terus si Sayyidina Ali, laula khamsu khisalin. Seandainya tidak ada 5 hal ini lasoron nasu kulluhum salihin, maka seluruh manusia akan menjadi orang-orang yang baik, yang soleh. Awaluha al-qanaah bil jahli. Nomor 1 yaiku ridho kelawan kebodohane. Iki ra iso dijak apik. Nomor 2 wasyuhu bil fadli, medhit kelawan anugerah Allah. Nomor 3 wal hirsu ala dunya, rakus terhadap dunia. Yang keempat wariya'u fil amal, pamer ing dalam amal. Satu hadis dari Rasulullah, asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah man yuriyan nasa anna fihi khairan wala khaira fihi, rawahu ad-Dailami. Manusia yang paling berat siksanya besok di hari kiamat, Bapak Ibu, yaitu orang yang dianggap baik oleh manusia, orang yang dilihat baik oleh manusia, tapi sebenarnya kebaikan itu tidak ada dalam dirinya. Ana wong dianggap ahli tahajud, ternyata dia bukan ahli tahajud. Ana wong dianggap api, padahal dia bukan orang baik. Orang seperti inilah orang yang besok di hari kiamat siksanya sangat pedih. Allahumma shalli ala Muhammad. Yaiku wong sing riya. Sing nomor 5. Wal i'jabu birra'yi. Gawokno kelawan pendapate. Ora gelem musyawarah. Apa-apa njaluk menange dewe. Wong ngene iki jajakane apik angel. Pak Yai, Bu Lurah nek eneng wong model ngene iki tinggal, nek keri tinggal, nek ngalang-alangi terak nganggo ilmune sepur wae. Wong ngejibno wong al-i'jabir ra'yi, pokoke kudu pendapatku, nek gak aku gak. Kula nek ngadepi tiyang model ngeten iki kula nganggo ilmune sepur. Napa ilmune sepur? Nek keri ditinggal, nek ngalang-alangi terak. Wong ngono iki jakane apik angel, ora kenek dijak musyawarah. Mulane wasyawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apa-apa ki musyawarah ana sing apik, sing rukun. Mana yang terbaik? Serahkan kepada Allah. Bapak Ibu ingkang terakhir, kula kepengin matur satu riwayat hadis. Kula kepengin tanglet dateng panjenengan sedaya. Umat yang disebut Rasulullah, yang paling dicintai Rasulullah, itu umat siapa? Apakah Abu Bakar pernah paling dicintai sebagai umat? Mboten. Apakah Sayyidina Umar pernah disebut sebagai umat yang paling dicintai? Mboten. Tapi umat yang paling dicintai Rasulullah adalah umat akhir zaman, yang dimana umat itu tidak pernah melihat wajah Rasulullah, tidak pernah melihat perilaku Rasulullah, hanya mendengar cerita tentang Rasulullah, beriman dan melakukan perintahnya Rasulullah. Umat itulah umat yang dicintai Rasulullah. Allahumma. Berarti umatnya sinten sak mangke niki. Kula jenengan niku mboten nate ngertos Kanjeng Nabi. Mboten nate ngertos prilakune Kanjeng Nabi, wajah, hanya cerita-cerita lewat maulid, lewat berzanji, lewat tiba, lewat simtud duror. Kita diceritakan perilaku Rasulullah, tapi kita beriman dan mencintai Rasulullah. Tapi Bapak Ibu, malaikat Jibril pernah turun ke bumi. Ketika neraka itu dikobarkan oleh Allah, malaikat Jibril turun ke bumi. Para malaikat takut saking besarnya kobaran api yang dikobarkan oleh Allah. Malaikat Jibril turun kepada Kanjeng Nabi Muhammad, ya Rasulullah, ya Rasulullah, Allah telah mengobarkan api neraka. Rasulullah bertanya, neraka itu apa wahai Jibril? Diceritakan oleh malaikat Jibril, neraka itu terjadi, neraka itu terbentuk dari 7 lapis ya Rasulullah. Diceritakan tentang seksa-seksa neraka di antara 7 lapis. Itu lapis pertama untuk siapa Jibril? Lapis yang pertama adalah untuk kaum munafikin.
Wong-wong sing ketoke apik tapi asline ora apik yaiku wong munafik. Sing nomor loro, lapisan yang kedua ini untuk siapa wahai Jibril? Lapisan yang kedua yaitu untuk orang-orang yang ya'budunal asnam, orang-orang yang menyembah berhala. Lapis yang ketiga disediakan untuk orang yang menyembah matahari. Yang keempat, lapis yang keempat adalah disediakan neraka ini untuk orang-orang yang menyembah nujum, yang menyembah perbintangan dan yang lainnya. Yang kelima untuk orang Yahudi, yang keenam untuk orang Nasrani. Lapis yang ketujuh untuk siapa wahai Jibril? Malaikat Jibril mboten jawab. Ditangleti malih yang ketujuh ini untuk siapa wahai Jibril? Malaikat Jibril mboten jawab. Ditanya yang ketiga kalinya, Rasulullah bertanya, wahai Jibril, lapis yang ketujuh untuk siapa wahai Jibril? Jibril mboten jawab. Kalau kamu tidak mau menjawab wahai Jibril, jangan lagi turun ke bumi. Malaikat Jibril kemudian menjawab, ya Rasulullah, lapis yang ketujuh neraka itu untuk umatmu ya Rasulullah. Lapis yang ketujuh itu untuk umatmu yang melakukan dosa besar dan sampai mati dia belum bertobat. Ketika itu Rasulullah menjerit. Rasulullah menyebut ummati, ummati, ummati. Seketika Rasulullah bersujud 3 hari 3 malam Bapak Ibu. Rasulullah sujud dan menyebut ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku. Sehingga 3 hari 3 malam ini Rasulullah hanya keluar dari kamarnya, ngimami sholat jamaah, kembali lagi bersujud. Sayyidah Aisyah tidak berani mengganggu. Wajah Rasulullah pucat. 3 hari 3 malam tidak minum, tidak makan, kurus ini Rasulullah. Memikirkan umatnya yang masuk di neraka ketujuh. Akhirnya suatu saat Abu Bakar ini mengetuk pintu kamar Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah tidak menjawab. Abu Bakar mendengar tangisan Rasulullah. Abu Bakar menangis tapi tidak tahu kenapa. Apa yang terjadi dengan Rasulullah. Sampai 3 kali mengucap salam tidak dijawab. Abu Bakar keluar dan sambil menangis terharu dengan ucapan Rasulullah, ummati, ummati, tapi tidak tahu apa yang terjadi terhadap umat Rasulullah. Bertemu dengan Sayyidina Umar bin Khattab, diceritakan, kemudian Umar bin Khattab berusaha untuk mengetuk pintu kamar Rasulullah, mengucapkan salam, Rasulullah tidak menjawab. Ketiga kalinya Rasulullah tidak menjawab, tangisan Umar bin Khattab semakin keras. Pulang bertemu dengan Salman Al-Farisi, dan Salman Al-Farisi tahu bahwa ada bau surga di tubuh Sayyidah Fatimah. Ini yang bisa membukakan pintu Rasulullah hanya satu-satu putri beliau, yaitu Sayyidah Fatimah. Akhirnya Fatimah diceritani kali Salman Al-Farisi, kemudian Sayyidah Fatimah mengetuk pintu Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah mendengar putri tercintanya ini uluk salam. Rasulullah bangun dan menjawab salamnya, membuka pintu dan memeluk Sayyidah Fatimah. Apa yang terjadi terhadapmu ya Rasulullah? Sampai badanmu kurus, sampai wajahmu pucat. Ummati ya Fatimah, ummati, ummati. Kenapa umatmu? Malaikat Jibril memberitahuku bahwa lapis ketujuh dari neraka adalah ditempati umatku yang melakukan dosa besar dan belum bertobat. Dari cerita hadis ini Bapak Ibu kulon jenengan, namung arep-arep mugi-mugi kulon jenengan termasuk tiang pilihan sing dipilih Allah, termasuk umat pilihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang boten dilebetke sing nomor 7 dan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Fatihah.